jembatan penghubung. Melewati rel kereta api. Kalau ke sana ke Jakarta, kalau ke sini ke Surabaya. Sana timur, sini barat. Ini adalah bekas wisata mangrove. Itu motor saya. Bayar parkir 2.000. Tapi kenapa nggak ada itunya? Apa? Tukang parkirnya. Mungkin belum bangun. Biar aman. Kita nyoba keberuntungan. Senggol. Niku nomor Pak warung ya, Pak niku. Sampun buka. Wuh, wuh. Dapat. Barakuda. Barakuda. Anakan barakuda ini. Pas makan di sini. Kerekam, Bro. Mas. Tadi ada barakuda besar di situ lewat, cuman nggak mau makan. Kemana ya? Barakuda apa kakap, nggak tahu. Pokoknya buntutnya kayak barakuda.
Nah ini dikejar. Kan kecil. Udah mulai lapar jam segini. Aduh. Pak, mboten nenten kapal mriki nggih, Pak? Lendut, Pak. Niki jeru mboten niki lendute. Wah, susah ya. Kudune nglangi iki. Enten pring mboten? Wow, enten barakudane gede pak neng mriki. Buntute kan aku apa ciren aku neng anu barakuda. Gede tak uncali tak gemak meh. Gede tenan, kaya ceplek buntute. Boten kok, kaya kecilian kaya eh. Wong wis kok ngono wis mangan bandeng gede pak niku pak. Semono wis mangan bandeng sekilo sing isi oh luweh pak dawa mbok ceplek apa barakuda mau dalam tatu mbok ngoten ngertos lha mbok napa nang sing tatu to teng mriku mau tak gelem mangan kok sore biasanya.
Kalau nek wingi entuk gedhi niku. Sing ning TPKS niku. Buntute kuning, nek teng mriki kan wis ireng kok. Pergo tambak. Ora nyongko aku, padahal jenengan tutup lho niki tambake. Niki. Kok iso gedhe niku lho ning kene. Dapat lagi. Kerekam pura lagi ya? Eh, kerekam untungnya. Wah, tipis pak. Si. Oke. Okay. Sing ini ki barakuda. Barakuda sing ini ki. Wah, amis banget iwak ini. Dapat lagi. Rusak daging ini. Dapat lagi, bro. Lurnya amis. Nyuwun sewu pak, amit ajeng tak foto. Gak sia-sia nyemplung. Barakuda. Halo? Barakuda.